niate Pak Brebrenan kok urung do teko ku. Gak bener sih, jam piro iki? Duh, ngawur iki opo iki? Le. Ala lah kok iki piye? Lah sampe. Nang ndu cok e? Lunggu. Hah? Lunggu. Lah kok sampe nang ngene sih? Dia ngantai nawat mau. Sampean Pak Kopra. Ngantu terus sa duren-duren kok. Tak kira Pak ngantar galon. Apa? Kok ora ya? Kok koyo soal ngono. Kok iso isake beda? Beda piye ya? Itu tuh bro kok kandel koyo ku ngeri ah. Walek koyo yakin ki saiki bocah. Isin. Hah? Isin. Oh, untuk gel kok koyo yakin saiki ya. Mau ono sing untuk ya kan. Hah? Yuk Pak Luru Cok, Pak. Hah? Luru Cok. Nah, nanti bocah kayak. Padahal ngomong yang ini sih kan. Iya, biasa sih kayak nak yamen kayak biasa. Langit bumi bersaksi deritaku jalani. Langit bumi bersaksi. Kolok kowe. Kolok kowe. Jambiro kowe, jambiro kowe. Hah? Jambiro. Bocah kok dintene awet mau. Nah kenyang Pak Soteng kuwi nogo. Nogo apa? Lah iki mau ke kaiki. Enggak kok ana naga tapi naga sari. Enak. Iya enak kuwi. Lagi iki iki nek dibungkus kan naga sari sih. Iya ora gede kadut. Jiblok gede kadut kaya nongko. Nyang nagane naga buntek. Naga buntek. Kowe ngaku naga buntek berarti ada naga buntek. Apa? Kodok galur. Pancet. Angel wong biye aku rak paham bahasane. Eh. Karena kok. Pokoknya enggak tinggi angel rak pahaman ki. Lah, masalahe ki nyong kudune ngundang jenengan ki. Aduh, ora didik aja kudu jenengan ah ya sik enom. Padhe. Heeh, padhe. Padhe yo. Ora didik ngundang jenengan ki nyong pacane kaya wis tuwa, dituakan, dimbahke aduh kontho ora didik. Berarti asline nom. Ya nom. Lha iki isine putih kok. Penuaan dini iki gara-gara kakan mumet mangkline di gini kaya piye? Meninggalkan dunia hitam. Meh iya. Ya pantas untune isih kuwi. Lah sadare Pak Kopraan. Neng ndi? Ki ngenteni apa? Neng ndi? Lah mbuh lah sing ngejak kuwi sing. Wah, lah nyong telat kok. Telat mosok ngejak iki piye ngejak. Kene iki ngenteni saiki. Iki aku karo lek iki tek mau ngenteni. Lek iki ngono kok ora kenal ge yo. Eh bocah ku sak pele tanda anu kepleset emang iki koyo iki. Kenoyot memang. Heeh, sak pele keplarak ngono lho wingi iki lho. Oke mangkle. Ih langsung delok unduk gel isin dituntut mangkle nang masker kok. Unduk gel. Lah kenal masker seneni bapak. Oga, nunggu iki po. Gak, masker. Lah kok padha aja ngono to. Uang dia api yo, ojo mai dua sana, uswatun hasanah, ini kayak contoh kemarin. Tepak aku kok. Kalau berat, itu pak. Lagi orang uang kini ngomong kini gampang kayak mau, wah ojo maling oh, tapi orangnya solusi, yuk pak gopo. Tak liru, ah? Mesti ana nih. Ora, ora. Cem, ora. Cici, ora. Loro, ora. Awas, jadi sedikit kawas, woi. Ngomong-ngomong kayak maskernya si Ji kok kuwi ra langit bumi bersaksi kayak kaya sih kesempatan kayak kura-kura ninja gitu. Hai oke Dian ayo sih lah mau kok mangkat kok mangkat ayo iya lah dikit orang sama nombak ini makanya wedus orang kok harus ngarep kok kuwi cepet aja kalau mampu terus cok ya angkat Randy nah iya iya pancang orang pancang gue paling juga sampe lupa aku ini paling juga Pak Udian kan Pak Udian niatnya Pak Kriprenan bocah kok orang orang tua ninggal ini piye iya piye ya orang orang gimana kowe ninggal iki piye masker diku masker diku masker njaluk siji bos ojo ngono kok gampang masker diku bos ojo ngono tak tereke tak tereke lho po emang yang dus bakal oh tambang kok ya
kesehatan lho, Pak. Maskernya tinggu. Mesti gelem. Karang karang semodo iki kan ngopi, Mas. Krono butuh masalah. Ayo tinggu ya, maskernya. Nek gara-gara wingi kepleset. Kang masker tapi dicopot untuk foto e untuk kabeh berarti. Untuk rengos. Boleh karo aku kan? Rengos. Hah? Untuk kabeh ora ngandel. Rengos. Ki sing arane kayak apa operan? Masa cara pak operan tak niatnya ini? Hah? Masih iki tombol apa lagi ya? Cok, kue cok ketemper pura. Cok. Eh, ketemper gimana berarti? Cok. Ketemper gimana berarti? Kue kentang juga soalnya ngono. Cok. Tiba-tiba ketemper gini. Mak Mario, Mario, Mak Mario, Mak Mario, Mak Mario. Tak sok kue. Mari, mari kue, mari, mari kan, mas, mari. Nah. Kelek. Mari. Maaf. Mari. Kowe musuhe ati. Kowe musuhe arekan kowe. Eh, dia mau apa ya, Bu? Apa? Kowe mau apa, Bu? Wis ah, suan tok kopran kan. Ning ndi sih? Hah? Ning ndi mana, Pak? Mana ati, Pak? Ayo, mangkat. Eh, tapi mau sare ucok mana? Apa iya? Heeh, mana bi? Oh, iya, iya, Nur. Kalau wong ekjen ditipu mana? Pakai nolong kowe.